Semua gambar ya. Nang kali koko welut gak oleh welut tata oleh urang. Mula peno rabi tolek sing nurut nek gak nurut cepetno lawang. Ngono-ngono iku salah kawitane. Jaran kepang mangan pari lambe abang manasno ati. Loh. Keliru lah. Keliru. Loh. Apa tadi dah? Aduh. Apa rek? Kancane iso dioyo kaya gak karuan. Apa anjuk jaran kepang. Mosok lali biasa ya, rek. Iki lho kaya biasa iki lho. Engko lek wis nano lututno. Mosok lali kuro kandas barang iko. Eling ah. Awas ya. Budal peteng tuku jambe kadung seneng wetone ketemu slawe. Lho. Lha apa? Tuh, iso ngadeg kabeh iki. Melah ngetutna. Ayo, mikul bebekmu ya. Ngono ya, Tutna jula-juli lho dadak ngadeg tinggal nyingkri tabuhane. Wah, jula-juli biasa iki lho. Ya, biasa ya. Ya. Kerem gedhek nang Surabaya mbokne ngletek anake ditete peno. Duwene
wadon iku sing pungkasan ngerusak fisik ekonomi sebab efeke lalinan kewajiban akibat rumah tanggane dadi bolan sebab saiki wis ana contone dudu wong liya tapi awakku dhewe duit 100.000 kate ana perlune lareng entek aku gak wani mulih jane mono dulur bojoku sadar tapi aku sing perasaan wanine mulih tak golekno utangan perkara nyaur ngenteni lek wis dodo aku teko terus ditakoni mula tak warah aku ngurus aku masih kalah bojoku jak ngerti duit tak kena kabeh yen kasih nene bareng wayahe nyaur atiku bengong golek sebetan gak ono sing bareng aku kondo terang-terangan bojoku nangis melong-melong boleh akhire ngontrakno omah rom taun ayo dari Tarsan kota tak ayo mlaku-mlaku ambil golek sir-siran mulai kumat iki Wong geger kok dengkekne nek ada tak. Ayo. Kok becak buntut arek.
anake bakul duren aku gak gelem seneng iki dadak iki oleh rondo krepek pele-pele tebu dadak oleh bengkong anu bongeng apa mau kapan cekal semanten kidungan kula sae lan boten porong kang raja nyambut gawe kadang tepak ngene tok bayarane gede. Lah ini golek wedi pirang dina. Nyambut gawe padha ae wong derajate wong dhewe-dhewe ana sing ya ana sing brojol, ana sing macul, ana sing ngidul, ana golek wedi padha ae. Lah nyambut gawe ku padha kabeh lak susah lak. Sapa iki? Wah, apane duit nyekel sir-siran ya ayu. Utang akeh apane gak tepak ya. Tapi ngutangi aku kanggo syarat, saiki ya nuruti kudangane wong tuwa biyen. Dari Mbah biyen nak Kartolo. Urip sepisan sing doyan utang nak. Ono kemajuane. Anjene tuwuk nglencer lek doyan utang sak gak wani mulih. Ditagih wong. Lah iki nang safari 2000. Semoyo minggu winginane. Mesti saiki goleki sebab mesti butuh duit arek iki. Loh, ada. Jangan lari. Oh. Jangan lari, gunung dikejar. Jangan lari ku bumbune apa? Ya bumbune ya bangle. Nemblakrak Ono cok pringas-pringis lho. Lho pringas-pringis lah kon guyon anjane. Wis aku gak suwe. Kok jangan tinggal bekas ta. Lho. Kok tenang gone Gunung kamu kok wis anjlok. Iso ngono ta kon meden-medeni kancamu ae kon iki. Aku tenang Borneo. Waduh. Nang Borneo bareng lha apa kon iki? Lho, prasane numpak biasa ku. Numpak apa? Pain. Pain. Oh. Loh, duduk palen niku. Apa? Air perot. Apa itu? Ngapa dek? Air perot. Kapal udara. Air perot. Oh, wis kon air perot kan. Air perot perot. ta? Nah, Ngomong gak pokro jek ngomong. kon niku lha apa orang Borneo bareng? Sopo mangan kerang? Aku tak budel aku. Budel. Kenapa sih? Padahal duwe buntut ae budel. Kon lha apa? Kon iki mosok lali lho. Lho, sing semaput iki sapa? Bakon semaput, bakon golong koming. Kok nang semaput? Dari lalu masamu gak eling-eling ta aku iki. Kon niku gak eling ta? Lho eling lek kon safari ya. Sing arane bojomu sapa? Ya, munggo kon bojoku lho mosok ya tumon. Lanang kok oleh lona. Dunia dadi bakso lho. Wis tak ngomong ambek kon aku. Lah, bodhi tak widakno. Arek iki cengkiwi ngedane Lah, apa gak ditinggal wing maneh wong kon kesusu nyengkre ae. jenis lek budal kok. Kon iki eling ta pancene nglali? Lho ya eling ya nglali. Ya eling yo nglali. Sal apa? Ya, piye lho. Sing di dina apa sih? Cuma legi. Oh, cuma lagi aku teko kidul. Kok tak celuk. Lo, mampir lo. Aku terus gak mampir ya. Pancen kok ndablek kon. Yo aku mampir ngono lho. Oh iya lali mampir. Mosok kon wis pekun lho. Buka lawang. Malahan kon tak suguhi. Lawangmu anyar tapi coplok ya. Ensele kula dol wae. Aku mun lak arep ngomong ambek kon. Kon sampe muni. Kok nang engsel-engsel. Kon tak suguhi rokok ambek wedang kopi sak cengkir. Oh, wedang kopi tak ombe. Rokok tak sedot metu bluke. Yo gak metu beluke. Metu apane? Terwelune. Lah yo lak iko sih. Kon niku dadak terus nang rokok-rokok bareng. Oh iya, kursimu anyar, ndukno kursi. Iya. Tapi tinggine sak bajak iki. Panjene tak ingu cek lemu kok lho. Ya gak apa ngomongno tinggi. Nah, lemu lak perlune dibothok ta. Iku masa mulam toro ta apa kon iki? Kon niku semale nang tinggi-tinggi mblarah omonganmu iki. Sing di oh iya, bojomu nyene sopan. Lah, nomor 1 wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. nah, sembarang itu teko wong lanang. Nah iya, nyugi wedang kopi ndemek-ndemek. Wong pilihan. Nyugi godhog goreng ndemek-ndemek. Pancene bojo pilihan. Bareng tak tamatno, gak perkara sopan. Apa? Bojomu rada bengkong ya. Gak bengkong iki lho. Apa? Ya iku gendong rangsel iki. Kon tak tatak kon iki. Gak ngono sing disiri Nang kok beng. bojo-bojo nang bengkong-bengkong. Sing ndi sih? Kon tak buka lho ya. Lho bukaan tak tombokane.
Wong kon tombo ya gak tau sip ngono kon iki. Gak sing Jumalegi apa sing ndi sih? Kan iki gak unyik ta. Lho gak ono sing Jumalegi apa sing ndi sing biyen sing Lah, cuma lagi jam 12 awan. aku cerita kok ta. Iya. Oh, iko ta, cerita biyen niku ta. Ya, ceritane lho. Iki lah gegere Mojopahit ya. Terus. Kencana wungu dilamar Ratu Blambangan menak jinggo. Lah matine menak jinggo kenek gamane dhewe wesi kuning sing mateni Damar Wulan. Lho ngono lho iki. Matine menak jinggo iki gak kena wesi kuning. Kena apa? Lah kena iki apa wesi karaten iki. Mesti tak anu sama matine. Kon kok malah nyandak nang godo-godo. Sing ndi sih? Kok sejarah Mojopahit barang iku. Kusik ta. Iling-ilingen wis dieling kan. Oh sing kok lungi kok ah? Lah, kon tompo iki lho. Salamu dhewe ri. Lho kok salah. Alangan dhuwit 200 gak kok dadekno dipek Paiman. Wis ta. Wis. Apa sih? Sadel ya. Jadi kok betul sadel ya. Lah kayaknya deli dengkulmu ta. Kok arek iki bingung kon ojo kakean gambaran ta. Kok iso nang sadel-sadel. Kon kakean gambaranmu gambar semar tok ngono. Iya kadang-kadang yo gambar bagong barang. Wis terang-terangan. Kumpul gak mendung ya. Jadi buka secara terbuka ya. Kon gak izin tak kirane. Enggak sih, lha apa izin. Ayo duit kundi. Mamang kok drendi. Kon niku pekon ngene. Biasane kok dalan nggo usus-usus kon niku. Sik dah kon ojo buka wadene wong lanang lho. Lha iku wade ta? Lho, aku biasane nyekno duit tak dakekno kolorane katok. Lah takon ya golek ana nggo kono. Lah apa kon takon aku? Lho, duit iku wis genah panggonane. Wis genah ta? Wis. Lho ndi? Ndak awakmu ya. Sing nggo duitmu kapan? Ora gak petuk aku 10 dino. Iya. Kon aja lancang-lancang dadi wong lanang. Wong wedok lancang pantes. Lek wong lanang lancang lho. Kon kate nurun sapa? Terus pundi Pak Dik? Wah, kon kok malah nyelatu aku. Duit sing ndi siri? Sing kon gawa maksude sing kon utang iki lho lho. Kon mang nagih tari. Nagih. Wong nagih kakean gambaran iki wis nagih ngene lho. Oh, kon iku nek gak dikembangi ngono kok dalane aku iki kasar. Kon niku ndablek mulai cilik aja. Ya apa sing utang wis lali sing utang kok sik eling ae. Iku ngono wis penggaweanmu lho, kok nek diutang wong lali-ngelali iku. Jam piro sik utang ben? Jam 10 esuk Piro duwike? 2000. Apa ae duwike? Ewon situk 500-an loro. Piro? 2000 ngono. Wis genah kok sik ditakokno maneh. Lah wis jangkep sih. Lho, Wis cocok ku genah. jangkep hitungane nyaure kapan. Kurang ajar. Kau nyaur ta? Ya apa rek kan iku lho. Aku utang kok ndi? Nang omah, Gak ono wong. kan wong sepi, Kon nagih. nang dalan. Akeh kanca pradonga. Akeh wong. Wong lek tersinggung perasaane darah naik. Lah ana wong kurang sopan ditunjuk ya mergo kurang sopan. Kon iki gak sopan kon. Ya napa Pak Dik? Wong mbok sing sopan kok. Ana wong nagih kok kon tunjuk iki lho. Kon Wong iki lek- kamu dhewe takon konane luramu kon. Ngene lho Ri. Lek wong nagih ku sopan ya. Hmm. Masih gak ono dinanakno. Lek gak sopan masih ono diwaragakno. Apa nagihku kurang sopan-sopian? Ya kurang Lah apa sopan sopian iki? Sopan. Sopan apa? Yuk dicontoni ya. Ya, contohnya. Ya kok meneh kon ditang. Nang nagih. Ini belajar utang dadi iso sopan santun. Wong santun iki dirapi. Lah wong belakang yo can santun nih. Halo. Halo, Ya apa Ri? waras lo. Bojomu, Padha waras. anakmu, Ya waras. putumu, Kabeh waras. tangga-tangga. Kon niku takon nanya ta jiwa niku lho. Padha waro lak seneng ah. Ya seneng. Ini Ri, anane aku metu ikon. Iya. Duit 2000 sing kok utang ku balekno meneh ana luwian cilin maneh. Lho ngono lho wong nagih ku sopan mesti gak ono dinanakno sok le sungkan. Mesti kon kei ya. Iya. Ayo kandhane kalau. Iya. Halo lo. Halo. Waras. Waras, Anakmu? waras. Putuku ya waras. Heeh. Tangga-tangga wong sak kampung ya. Kabeh. Iya. Weh. Eling semua gambar aku ada Kok narik. dhisik ta? Kok durung takon tanggamu kok jawab waras. Bae tanggamu gudiken sapa lho? Kate lha apa sih? Ah iku lho. Duit sing kon selang iku lho. Nek ana luwe niku saurono kok lho. Oh dadi kon nagih ta? Nagih. Ini lho Cak, sarene saiki sik durung duwe ya sepurane iki. Ya apa lah? Lah iya. Sepuro. Lah Ayo metu Dik. nang ndi? Tak sebetno cagak cek jeber kon. Lah kon niku kasar ngono. Kon tambah melas nangis. Aku iki mbrebes mil. Berbes mili kon. Iya. Kok jaluk ta? Tak jaluk Anane wong utang mergo kurang lho pinter. Anane wong utang no. sebab aku keluwian. Wis luwe kok nagih. Lho sembarang lak digenalno, lek genal lak penak. Iya, ta. luwe saiki. Gak ono. Oh kok jaluk ah. Kon iki ya apa saiki wis kepepet aku lho. Wong utang mesti Nyaur lamun nek ono. nek gak ono. Semoyo Lah lho. iya semua iya Ri.
Mana? Moyori. Bukan gas. Moyori. Suwun ya. Iku lapun. Tumon kono ana apa magi kon jundu-jundu. Oh, kok jaluk saiki ta? Kon tambah suwe tambah ngelamak kon niku. Kok jaluk ah? Tak jaluk Ngambil utangku. 2000. Ayo ngali nang sisi kiwa kene iki lho, ono sak kiwa, tak bayar. Ya, wis, tak Bisa. turuti karepmu. Utangku pira? 2000. Kok jaluk kapan? Saiki lho. Tak bayar ngali nang kesak tengen kene lho. Ya wis aku tak ngalih. Utangku pira? 2000. Yuk jaluk saiki ta? Heeh. Ayo ngali nang kesak mburi kene lho, ayo tak bayar. Wis aku lak ngumumet kaya kekean. Yo, Kon iku bingung nah aku ta ya apa kon niku? tak iling-iling aku tak golek dhuwit nggo sakku. Sik nduk sakmu ono ta enggak? Lho. Tak golek nekku lho, setengah hari kok gak tumen aku ya. Banyak kon gak nggawa. Ayo, nduk kopi aku badan ono dhuwit apa enggak? Wah iki duit simpenan. Ono dhuwit apa enggak? Ono. Ono apa enggak? Ono. Gak ono. Lapo? Mambu tapi. Anjen mari mantapi nduk warung Yuda iku mangan takno. Umban kuplukmu lho. Oh, arek iki Kok iso nyaur tak gak iso lho Yo. Jen. dina Minggu ya. Lak Minggu ya. Oh iya, minggu ngarep. Minggu ngarep iki wis. Oh iya. Sono. Berarti kurang petang dino. Iya, minggu ngarep ya. Heeh. Isu ya, jam itu ya. Jam itu. Ri, padahal minggu ngarep selamat timbah. Selamatan. Iya. Selamat timbah. Mbakmu gak selamat. Noh. Gak ngono nyelamet mbah. Oh, nyelamatin mbak. Selamatane lho. Oh, tadi gak iso nyaur. Gak iso. Minggu sing ndi? Minggu rong minggu kas ya. Oh, minggu iki enggak, minggu iki. Iya, Temen lho lho. Jam itu sih tak propot lho ya. Ri kok sering. Lek minggu sing kurang pindhe ku ya, gak iso Gak iso ya. Selamatane bebek iku. Oh, bebekmu ya. Iya, iya. Oh, terus minggu sing di mana? Minggu sing ping telu ae. Oh, minggu iki enggak, minggu iki minggu enggak. Iya, Ngene lho lho. Duit iku ya gawe tambahanku lak bensin. Wah, kok niku bulet kan iki. Bensin macet tak no iki kenceng ae. Niku bulet. Ono ri aku lak guyon ta saking nyoba kon. Wis kene. Saiki duweke 5.000 wungkul susukno 3.000 dhisik. Ngono ta? Susukno 3.000 kene. Kancal sesuk sisih. Ya kene ayo. Engko dhisik ta? Eh. Kon iki nyaur ta utang maneh? Lah susukno Duwe dhisik. 5.000 ku ndi? Lah iya cek jangkep 5.000 ri. Wah, arek nek untune gereng situk ini ya. Kon niku. Wis luput atik luput sembur. Tapi ndelok dunyane bapak. Nah, bener donya iku lak donyane wong tuamu ta. Aku lak nak saking utang lak kanggo syarat ta iki nurut kudangane mbabi ya. Kok biyen tau digutang? Lho nak kon urip sepisan sing doyan utang. Iya. Ngono ta. Golek doyan utang gelek sobo paran, soalnya gak wani mule nak. Utang gak iso nyaur terus minggat ngono. Lho kon niku. Oh kon rusir-rusir aku ri. Oh, mingis-mingis kalah celure tirunge. Lho tenan. Sisiran sing ngendi? Lho iku lho. Endi? Lho iku lho ya. Semayan aku. Iku ta. Halo. Halo. Iki lho. Iya. Kangen aku sampean gak rono. Iki lho. Motor iki ambune ayune lho. Ngawur. Rupane wangi. Iki sapa iki? Ngomong wis walak-walik iki kancaku, teman saya. Iya. S.A. Apa sih? S.A.P.A.R.I. Sapira. Lho. Sapira. Sapira. Iya. Sapari. Oh, Cak Sapari. Kenang. Kalem kok mlakune nyeret. Jong ngono ta? Mosok rematik. Sikile gathik. Ngawur ae. Iki biyen niku cilike kakan dipekeh. Gak, iki ngono sepatu. Aku iki nggih sepatu dukur ya ngene. Gak kuat sepatu dukur. Nek sepatu dukur iku sing dukur ku mburine. Wis Lah, terus ngene. Kok ngarepe dukur. Paling jomplang ngene. Wis lek dadi bojoku kok sepatu duku dik, gawe dengklik apa ane pisan ya. Jong ngono ta, iki kemajuan, Cak. Iki kon lek salaman gak usah salam ri. Wong tanganmu koyo parut ngono. Engko marai Kono jek iso rapi malah. lha apa? Kon preyo dhisik. Lha apa? Rapine. Mosok mergo dhuwit 2.000 kok nyita sir-sir aku lho. Aja aku malah sarana utang lho ya. Bagaimana kabarnya ayah di rumah? Iki jenenge rayuan apa ngene iki? Iki rayon gombal. Lho aku sembarang duwe rayuan bedes duwe. Calonmu kayune ae. Apa? Sayang delane kok tungkake pecah-pecah. Rumah sama iki lemah lakar lah iki. Wah. Ingin ya iki kancane Cak Tawa iki. Bagaimana kabarnya Ayanda? Sik mau tentang bahasa Indonesia ya. Iya sih. Ya Iku apa? delok nduk-ndukuramu lho. Apa? Apa ndukure? Nduk-ndukuramu iku wong ngerti ngono bahasa Indonesia gak apa-apa. Tibake. Oh iya bapaknya jenenge Dauk. Dadi maratuwa aku jange jenenge Dauk. Dauk. Iya tak. Biasa luru 02. Timbang bapakmu min pedet iku. Lek wadan-wadanan. Wis njaluk rayon apa? Rayon bedes ah. Ya apa rean bedes. Lho mari ngomong-ngomong geget. Kita. Dhewe kon becing terpedhot kon. Ya apa Romo kabare?
Ya padha wae ratu muni Rama ta dene ratu ae ya. Lho tak jonjong, keluargamu tak jonjong kan tak biukno. Kurang ajar Calon Mas. iki ayo. Lho siune. Kok ndak iki dadi Dracula kan. Mosok iki nini permoni rek ana siunge barang. Wis kon mang nyarter kol. Iya lah kaya apa? Wis ngene nyarter kol. Mas aku gak melok wis cek umum. Waduh sisiran Ayo cek. gak pantes lho. Lah apa? Wis gak usah wis. Kono ono dhuwit piro? Mas 15.000 bayar. Kono ono dhuwit piro? 5.000 lah kurang iki. Wis iku tak silih dhisik cek jangkep kok ya. Apa sih? Ngawur ae. Ngawur aku durung iso wis utang kenalane. Wah. Kon iki sini-sini ae. Saya tak bayar kok ini. Saya begini memang. Saya datangkan kemari untuk wawancara. Wawancara apa? Gimana ini bisanya? Boleh suara dodo ya aku pengen. Kok catolo iki ngomong sing genang ngono. Sampeyan ngomong sing enak apa ono. Jenengmu sapa Dek jenengmu Dek? Jenengku? Mm-mm. Tini. Siapa? Tini. Mentil. Kok arek jenengmu mentil. Panjane kupingane Sapari kong Kopeng apa iki? ya apa kuping sailir gak krungu bledek iki. Wah, tini. Oh alah Tini, Dek Tini ya. Iya jasa pari. Kon gak duwe tangga babu-babu. Kayak apa? Iki lho. Sampeyan nganggur ta? Nganggur. Wis gak wani lah ngono lho Prei. Prei dhisik aku. Takoni wetole-tole. Prei dhisik aku. Apa ning Prei? Apa oh? Saiki aku Wis apa? pengen duwe putra. Wis ngene Dik. Saiki aja kesuwen ya, wis mulya. Lek gak meneh to ben aku tak rono ya. Temen lho, catalo Tak tak lamar. ya. Iya, ya. Awas nek karono ya. Wis iki gawon dhuwit iki. Endi dhuwit sapa iki? Mbok dhuwit sapa? Kok dhuwit ngono umek desake. Wis gampang tak dongakno gak usah nyangon dhuwit pendongaku sing Iya. sing sampe. Nyangoni selamat ae. Dek. Nah, ya. Endi selamat? Wah, sing rekal iki. Eh, Boleh ya, Cak ya? ya pendongaku ae tak Lho ya kemirene lho tatap. Ya Wah, gatik. bojone kanca dinyek. Aku ngomong sampe melincang-linci bulan. Oleh ketok sir-sir aku. Hari Nanti. nang tertek ono kromo. Ayo. siji perawan sisan tur ayu. Wah, tangga-tangga iku melok seneng kabeh nek. Lah ya apa? Iki mau pamitan metu jare tuku benang. Genjait. Lah timbangane tuku benang mbok telek arek layangan pedet-pedet sing pedet medal kono. Arek iki rek. Mbok arek iki. Lah iya. Cik suwene arek iki. Nun. Loh, monggo nak, monggo sinarak. Monggo. Wonten damel ta, Nak? Kok jandur gunung. Tepangaken mawon. Nggih, nggih. Nami kula Bob Titipoli. Sinten, Nak? Bob Titipoli. Nuwun sewu nggih, Nak. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Rumangsa kula niku Lha. jenis Bob tutup poli sampeyan niku. Napa? Bob tutup ceret. Wah, sampean niku. Gedhen jeneng, Nak. Nggih. Sing tepak mawon jeneng sampeyan sinten nggih sak temene mawon. Kula ta. Nggih. Munawar. Oh, Munawar. Nggih. Nggih. Perlune lan apa ten? Dugi kula gita-gita. Loh.
Gito Darsono. Gito niku nak. Nggih. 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 Larine rumangsa kula arek beting lho Gito niku. Lho. Maksude Gito-Gito niku susu-susu. Oh, kesusu-susu ta. Ngantos kula dumugi ngriki niku sakjane kula niki madosi griyane Pak Tini niku pundi sih? Oh, nggih kula niki Pak. Sampeyan niki. Nggih, nggih. Ngono ya meneng. Terus perlu sampean mriki? Sampeyan leres nggak ada anak wedok. Oh, nggih, bener kula. Nggak ada Nah, anak niki wedok. ngeten kula melok takut. Anak sampeyan niku ijen, tasih ijen. Loh, tiang kali nak. Lho, kali sinten? Lah kali kula niku napa? Lho. Didi niku anak sampeyan niku mboten tau enten sing ngrasani ya. Loh, ngrasane di sini sing ngrasani niku. Sampeyan sing ngomong sing genah lho. Sing ngrasani sinten mulai cilik anak kula niku kula didik. Nggih tah dhisik. Nggih. Sampeyan kecilik mboten tau mangan gadung sampeyan. Maksud sampeyan iki napa? Wah, Ngrasani ndane napa? ya wong iki dipremak. Anak sampeyan niku lho mboten tau dicancang. Loh, sinten? Sing ngrasani nyancang-nyancang niku sinten? Waduh. Mulai cilik anak kula niki kula didik mboten Nggih. tahu pek pinik barange wong kok sampe dicancang wong niku ya napa? Waduh. Terang-terangan mawon nggih. Oh, nggih nggih. Kula niki injing-injing bebelok ala lamar ateges dange nglamar. Tak dong. Kula nglamar njaluk Oh. anak sampeyan. Ngelamar tegese niku. Kula niki elek-elek nggih jeragan, Pak. Nggih nggih. Nggih. Perno-perno wong diarani wong tiyang nyambut damel kepingin angsal untung. Nggih. Materialan, nggih. Kulak kayu. Nggih ndok, Nggih. nggih kulak buah-buahan, nggih juwet. Nggih mundu. Cek katain. Lho ya napa? Griya kula sakniki tingkat 3. Lah nek kula pun sampean tampa lamaran kula pun Nggih. kuwatir, Pak. Ya napa? Omah niki terang-terang benjing isuk jam 4:30 kula rubuhaken pun. Loh, pun dirubahaken nak. Lah kula tilem pundi nggih kali anak kula niku. Mboten ngoten, kula bangun nek di tingkat 24. 24. 24. Waduh, kedukuran nak. No. 24. Napa? Kedukuran nak. Napa? Di sini ndek mawon kula niku. Oh, nek 24 kedukuran Nggih. sampean nek ndelok nisor bediding. Bediding kula Oh, niku nak. ndek-ndek mawon. Ndek mawon. Napa nedhi kula bangunaken omah nisore lemah? Napa ya no? Nisore lemah Lak padane terwilun mawon nak. pun kuwatir. Nggih nggih. Niki ngeten kula secara singkat mawon. Nggih ya napa nak. Lamaran kula nek pun sampean tampa akad nikahe mben niki, malam Minggu. Dinten apa? Malam Minggu mben. Malam Minggu mben niki. Nah, Nek ngoten lamaran sampean kula trima. nah niki sampean tampa. Nggih nggih. Niki peningsete, Nggih, kutang, jarik, stagen, bakal rok. Nggih nggih. Niki kemiri kali keluar. Lho, kemiri ini kangge napa? Lho, ya no naluri wong tua-tua Oh, biyen. nular. Naluri sampai keliru kula. Oh, ngapa? Nulari. Keliru nak sepunten mawon. Oh, nggih wong tuwa niku kata salah. Sing diarani nek wong pun buka omah ateges duwe gawe. Nggih. Lah niki meroi kang akal bakal dikeki cok bakal. Oh, nggih nak nggih. Lah niki duweke wuwu niki. Lho, wuwu niku telek iwak ta sampean niku? Lho ya napa? Duwe ewon-ewon. Oh, ewon nggih sampean terangaken ngoten nak. Nggih, temenan. Pun Nggih, lho Pak nggih. Nggih. Nek panjane nek ngoten ngarak kula niki ya napa? Ngeten, ngarak sampean niku nek saged setengah sekawan mawon ya napa. Oh, injing ya. Lho, niku mboten ngarak manten niku. Lan apa? Olahraga niku. Pelayan niku nak. Setengah 4 sore niku. Oh, nggih. Dadi setengah 4 sore sampean ngarak kemanten dugi griya kesanggen kula. Kula suwun nggih Pak, sakderenge kemanten lanang ateges kula dugi Nggih, jam nggih. 3:30. Oh nggih nggih. Biada Sinoman, Nggih. penduduk RT Pamong-Pamong. Ning sik sampean niku cacat jiwa napa? Sampeyan lumpuhaken Nggih. mapak lakune kemanten. Oh, ngoten nggih. Kula mriki mboten numpak bemo, Pak. numpak napa nak? Kereta kencana. Waduh, tengah sampean niku ratu ta nak. Lho ya napa? Sing penting niku kangge ya napa sampeyan. Napa sebab sih kula setengah wong kok kait rabi? Nggih nggih. Cita-cita kula nek nyambut damel lumpul-lumpul wong wedok. Cara sakniki kula rabi wong Nggih. wedok kari mlebu kari ngenggoni. Oh, ngoten. Panjen cita-cita sampean niku luhur. Nggih. Temenan. Wong kepengin kula niki margakaken uripe bojo. Ngeten sampean niku mboten ada bojo kali anak nak. Lho kula ampun ngomong,
Ijen? Lho Joko Tir kula ni. Wah, nek ngoten nggih kula Iya, trima, nak. Kula trima saestu nek. Saking napa sih kula tuwek ni? Lah ya na. Napa ana? Umur kula ni 17. 17 napa nih? Lho diwalik 71. Kurang 3 tahun, nak. Jangkem pun gedut. Pun, nggih. Niki sampean tampa nggih. Nggih, niku kula tampa, nak. Kula mboten saged suwe-suwe enten mriki. Nggih. Kula tak balik. Nggih. Kula tak ngedruk lemah ambal pinggang. Wah, sih napa gedut? Nek enten wus-wus. Napa niku? Sampeyan titeni. Nggih, no. Nggih niku angin ngalih. Pun lho Pak nggih. Monggo nak. Wah, dah. Wis rezeki gak kurang-kurang anakku wis. Kakak. Loh, wah Kakak nak. ngomong ambek sapa? Ijen Ngudoroso iki mau ya ana tamu. Wah, barang. Rezeki kok gak koyo awakmu. Ora rezeki ora risan ta? Wis ta nak, rezeki ana wong lamar ini. Hah? Ana wong lamar. Lamar sapa? Sugih. Sugih atik-atik digaekno omah tingkat, Bapak. Lamar sapa? Lamar awakmu. Terus sampean trimo? Tak terima mbek Bapak. Lancang. Loh, kok kon lancang-lancang iki apa sih? Nak? Lha apa aku gak kenal mbek wonge kok diterima? Gak diterima ya apa nak wong kon mak anak mak sitok. Terus Ana sing njaluk atik wong sugih sisan. Kapan kon bisa ngenakno wong tuwa besok nek gak saiki kon tak telekno wong sing sugih sing tapi aku cukup. gak seneng Pakmo, Pak. Loh, kon kok gak Ma. nurut wong tuwa kuwi kon kate Kak. oleh arek-arek sing gak karuan-karuan Wis iku. duwe sirsiran dhewe kok. Sapa? Ana arek kono. Iku arek embong-embongan iku. Ya arek ganteng kok. Oh, ganteng iku dikoyat tok kon nak. Omongi tok sing akeh. Semono aja ngono lho, Pak. Aku gak keliru, aku pilih aku cinta ya mbak areke. Iku omongi tok sing gedebrus iku. Sampeyan niku emah aku gak gelem, Pak. Wis gak kon. Sampeyan trimo ya. Wis tak trimo. Rabin dhewe. Loh kok sik nak aja. Bapak kok ngerabi aku sih nak? Emah. Ya awakmu kon tetep kawin kudu nurut bapak. Emah. Lah, mau ya apa? Aku wis kadung tak trimo lamarane. Bapak gak ngerti aku. Gak, kon tetep kawin sekali kawin. Terus. Loh. Gak terus ya apa? Emah, gak gelem Bapak, ora mah. Wis ngene ae kon gak gelem. Pisan kas bapak ngomong. Sekali kawin tetep kawan, Win. Oh, wis sampe keliru nak. Waduh kawin keliru kawan, Win. Bae, muring-muring gopo kabeh wong gak gelem aku. Wis sembuh nak. Wis kon. Sampeyan terusno ta? Iya tak terusno. Kon tetep Sampeyan. nurut wong tuwa kon. Ya mbong. Wis mlebu kono. Ya apa jenenge anak kok gak nurut ambek wong tuwa iki. Wis enake ku tak didik sing tepak, tak atur, wis tak tinggal mulih ae. Tak gelem mlebu, wis tak tinggal. Lagu apa iki? Sampe bingung. Anil-anil kaya sinyo krembangan kon. Gak ono wis ayem ri. Utang ya sik durung iso nyaur ya. Iya. Sir-siran wis iso petuk. Utang mburi sing penting Tapi- penting sir-siran. Cilakamu iku tiba mburi. Lho ora apa? Lho, masakan niku mangan-mangan gak tau keselek. Hah? Gak tau keselek nek mangan. Ambung sik nom masuk mangan keselek ri. Lho, Watakno. Belajar keselek lah. Wah seneng kancamu lek mendelik iku. Ya apa lho. Masakan niku pirang-pirang dina iku lak ono ah. Ono apa sih? Tanda-tanda pikirmu ku enak gak enak kan krasa. Ya kadang-kadang lek numpak sepeda ya. Ono tanda-tanda ya gak wani melanggar, lek dilarang ya tetep dilarang. Adidas. Kok niku ngomong apa? Jaket Adidas. Lho, ket biyen kon jaket situ. Mosok lo esuk jaketan awan Lho. beduk kentang-kentang jaketan. Lagi pakan demes ta no? Wis tak gulune ndelok. Apa? Lho, kena ditanduri telo lo. Pakan demes ri. Kumban lo, Wak. Lho, golek utang lek nggo iki lancar ta no jaket iki. Oh, iki pengasihan ngono ta. Iya. Ono apa sih sajake kon kok? Aku jange ngomong ambek kon kok nang muring-muring. Mbok lek gak ngomong keliru ya gak mureng-muring ri. Temen dah. Iya. Wis ana paribasane kretek celonoan. Apa?
Iku komedi ku. Ngawur. Wis tuwek kok cerongoan. Lho sapa sing cerongoan? Ya sapa maneh? Kon ngrumasani duwe bapak tangga nek kon gak duwe bapak termasuk kon iki anak lamkoar. Lah kon anak ramdaur lah ngono. Ya duwe. Lah iya. Kenapa sih? Bapakmu. Apa? Tak kandhani kon. Bapakmu nu jange kawin. Heh, jange kawin. ya enak, aku jange duwe ibu. Lho, duwe ibu. Ayo apa? Ya nek kawin wong liya. Kan sapa? Pacarmu. Heh? Pacarmu. Loh, kok meringisna wong tanpa sesiung? Waduh. Ya, karena emosi. Mesti emosi tak kandhani ngono emosi kan. Ngomong sing tepat lho, Ri. Lek kon gawe isu-isu kate menghancurkan rumah tanggaku karo bapak. Lho, kon awas kon. Saya kan bicara secara konsekuen. Konsekuen. Apa konsekuen iki? Lho, bapak iku pamit nang Kalimantan jare ngurusi kayu lek gak sak wulan ya 2 wulan. Iso wong pamitan iku lak sewaktu alasan. Apa gak ero lek iku sir-sir aku? Lho, gak ero lho. Apa gak kok kandhani? Heh? Ya apa karemu? Kon durung tau didik, durung tau digedhek wong ta kon. Emosi ri aku ri. Kon tak kandhani malah kon salah paham mbek aku. Iki temenan ta? Gak selamat iya lah. Wis lek ngono ngene. Ucut dadak. Ucut dadak ya. Aku gembyang barek bapak. Kon ro omahe ya. Omahe lho, wong omahe sir aku gak ero sih. Lho, bae kon gak ero, nek gak wani ro tak terno. Ngawur aku tak rono. Kon dhewe ta. Tak buktekno. Oh, ya wis Bapak kok gak sak karepe dhewe. Wong tuwa-tuwa brabas kakek nafas. Gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Wah, iwak usus iwak limpo, tua-tua ususé metel. Wis, gak perlu wong tua iku delelekno, gak perlu. Aku telah berjanji dan bersumpah meskipun itu orang tua. Ananging. Aneng apa? Mbuh, gak ero. Wis aku tak rono. Iya, sing ati-ati. Yo, tak tinggal. Wah, Kartolo iki nek gak dikiti teko mburi, geger ambek bapak niki nggo. Tak tututane ae rono. Koncoku ngabak seneng kok. Pengiring wis akeh iki. Monggo. Wah, monggo nak. Lho kok nangis ene napa? Sing gadah kajat sinten? Kula nak. Sampeyan ngajengi mantu. Nggih. Nangsal Pak Munawar. Waduh, ya napa, Pak? Nggih. Niki enten berita mengerikan. Lho, mengerikan, Pak. Nggih, isane kridik-kridik misalkan. Niki lho Pak sampean waca, Pak. Kula niki bingung campur susah. Lho sampean waca. Niki enten surat. Wah, niki ngeten wae, sing ngisor dhewe nggih. Nggih. Kicil lakaan. Nggih. Kicil lakaan. Niki taman kanak-kanak napa ya napa niki? Lah niki napa, Nak? Nggih. Kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket. Meninggal Dominia. Lah niki. Dominia. Wong iki wis rada mliru PN. Dados niki apa niki? Niki wose kemanten laki-laki kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket telah meninggal Dominia. Nggih. Sukutika. Nggih. Sukutika. Napa? Berarti manten lanang mati, Pak niki. Apa, Pak? Loh, bojomu mati, Nak. Bapak. Loh, bapak ya apa sih, Nak? Bapak kan napa? Ya napa niki, Nak? Ya napa niki? Niki jelas wurung kemanten iki lek kate manten lanang mati. Ya wurung enak seneng aku wurung. Wurung ya apa sih? Lho, ya napa kula pun kadung nyewa-nyewa tabuhan. Mau disidakaken lah terus sinten manteni lanang. Ngeten mawon. Kula nurut napa terus sampean mawon ya napa sampean nakalaken mawon. Ya, terserah manten wedok mau nyok napa karepe. Ya apa nak? Karepe bapak iki disidakno. Masih gak manten lanang disidakno aku ngon milih ngono ta? Kongkon milih ngono. Lho, sapa sih iku melok ae? Kak, saiki ngene Pak, ning ngono aku mesti milih ae ya. Ya, awakmu sing milih ae nak, ya apa nak? Sik tak pilih. Ya iki ae sing ngeterno surat iki.
Lho, pun guyon lho. Ya napa nak sampean iki napa? Sampean pun nurut omongnya anak lho. Rezeki apa? Nggih lek anak bener sampean turut, nek mboten bener. Ampun tas nak sampean purun napa? Nak Nulung nulung ngoten sepet lho, kula niki gelem ampun dipek mantu nika. Sinten? Sinten? Kawedanan. Sampean Dadi dadi niki setuju sampean niki. Ya apa kabeh iki? Lho lek aku ngono wis kari nurut. dadi sampean pun purun nggih. Nggih pun saiki. Iya Pak ya, mantene ya. Lungguh jajar nggih. Sampean lungguh jajar. Oh, kemantene lungguh jajar. Wah, cahaya. Hop. Cocok ya Pak ya. Ada wis. Ayo. Wah ngene Pak. Hop. Pak, lho, Kemana mana? aduh, kata Pak. Kan kemanten mah. Lho, Con. Monggo Cuk. Lho, Monggo. Kula. Lho sampean. Lho kok, Pak. Kon lho. Nggih kula iya. Kok sampean kemanten? Pak. Lah sapa jen kemantene aku? Pak, Iki ngicik kira mati sih Pak. Lho, Ya napa? jane mati. Gentayangan ning ngono Pak. Iki Pak. Lho, kok jane mati? Iya. Gentayangan. Gendruwo. Wah, gendruwo iki. Lho, Iya. Delon ketolong wong iki. Ketara Pak. Pak, delon gak mancik lemah, delon. lho kok mancil lemah. Lho bener wong sepatuan Sampeyan niku nek ngomong pating pecotot. Lho mendeli Pak, Lho, mendeli lho. cicil, Mesti lho aku Lho Pak. wong delok arene. Dodono siu nggih. Kok disiyo wong karo Gusti tok ngene. Ngen tak dhisik niki nalare yok napa sih niki? Niki lak ngeten wae. Nggih. Kula angsal surat. Nggih. Lah niki Terus sampean niku terus mati. sampean niku mati Sing kecelakaan. mati niku sinten? Lah niki Lah niki surat. surat Sinten sing damel? Lho niki enten surat Sing damel sinten? kirangan. Sing mriki kula wacana. Sampeyan waca ta? Sampeyan waca ta? Kabar pentil. Penting. Kemanten lelaki sekarang kecelakaan. Lho nggih. Lah nggih. Dirawat rumah sakit Cilaket. Lho, bener. Yang luka sudah dicidet. Lho, Umpama sembuh mestinya bidet. Lho. lho nggih. Terus meninggal dunia. Loh, Lho nggih, sampean lak mati ta. Mati ya sampean. Pun gudo ta, pun gudo. sampean mboten ngerti nek sing damel surat niki. Mboten Tapi semerap. sing nggawa sinten? Niki kemandangan niki sing lungguh niki. Niki. Pak. Lho, Pak. Helo. Mosok meringis. Apa? Dadi apa koyo menak jinggo, Pak meno? Ya, Pak. Oh, maca apa ae? Engko tadi sik bancaan ta iki. Lah Lah iya, lah apa men dadi apa? Pak dadi kemanten. Lho, wis gak usah nanggap ngene-ngene, Pak. Saiki iki kene. Iki sapa sih iki cata lo? Iki bapakku lho, dadi kemanten mbek sapa? Lho ya iki rengamu. Endi? Ya iki. Ngawur iku tekku takno. Ya, Pak. Iki tekku wis suwe dadi. Wadah, wak gak ero en. Iki bapakmu lho. Iya. Iki aku tamat bapakmu dapat manuk terus. Ngisik ta nak, nun sewu. Sampeyan kula takoni niku terus mboten ada bojo, mboten ada anak. Karep kula niku gara-gara sembodo ngoten perlu cek sampean tompo lamaran kula. Sampeyan Niki ya ngeten ngomong, mawon. Iya. Ya, Dik. Ya, Dik, ya, Nak. Bapak Niki iki. ngeten nggih, Pak. Lo Kartolo. Ya apa sih, Pak? Wis Bapak Ridho nak ya ikhlas wis kawin-kawinen. Tapi kok nek gak seneng ya balik nang bapak maneh. Iki lah. Oh, lah apa? Ajang-ajang ae. Umpama niki kula silih. Bapak ya napa sih? Mboten umpama kula silih rong dina mungkin kula balekake lho. Bener apa, Pak? Oh, nek kok dakno ngawur ae. Sing salah iku ya Ngono. bapak. Iya wis tak. Tapi aku mekes lo Ya, ya Pak. nek iki wekmu ya bapak ngono lho. Ngene apane? Lho gak ngono. Nek waktu kemanten lak mangan enak-enak. Iya. Bapak iki lho panganane enak-enak. Mangan enak. Oh, bae panganan opo kan? Bapakmu ki dayanane barang gembuk-gembukan. Apa? Nek iso iki golekno bantal. Wah, apa mah biada elek ya, Pak? Biada. Iya, Pak. Kita sidakno biada Bapak wis. Lho sing bagian adang lho mburi. Iya iku tau dubur-buru wong ping 4 sing adang iku.
Ya apa gelem ta enggak? Omonganmu blakrak ngono iki. Lah iki resmen apa wis? Sakniki ngeten mawon kan. Tritung sampean besan. Nggih kula nggih besan sampean. Kula pasrah-pasrah anak kula. Nggih nggih. Wong panjene niki sembarang niku enten sembarang niku enten marga. Nggih nggih. Nggih. Nggih nggih. Wong enak niku mboten kurang jalaran, wong mboten enak mboten kurang marga. Sarane temen-temen wong Kartolo niki pun suwe tunangan kali anak sampean. Lho niki kena diarani wong tuwa kaya kula niku cerongan. Cerongan. Awake dhewe. Sampeyan cerongan. Pak iki diresmen ta enggak, Pak? Lho, tetep nak ayo diterusno. Sak ngono. Di sepuro nggih Pak nggih. Aku yo sepuro peno, aku tak nyambut kanca-kanca dari kegagalan iki ya. Tapi Nggih. kon tak kandhani, kon nyambut ta? Iya lang gagal. Bapakmu nyambut sabuk mesarum. Ngawur ae. Jadi nyambut aku lho. Lha apa? Utangmu durkon sawur. Gak ngono para kanca-kanca sing ngiring lho. Kok mantene dhewe sing nyambut? Derek-derek sedaya. Nggih. Kakung mewah putri. Putri mewah kakung. Kok bulet ae sih, Cak? Wong bingung kan dadi manten nak bingung to. Kami di sini atas nama panitia bal-balan. Ayo apa? Atas nama. Kami di sini sebagai ganti daripada Bapak kemanten baru. Ya, malam ini adalah malam selikur. Dari sambutan mikir tolong nih. Amit Tolong nih. sampean teraken kula tak teng wingking. Lha apa? Lho, ngawur. Sambut. Oh, Nyambut iki gak pari. ngene lho nggih sambutan ngono. Bapak-bapak, Pak. Ibu-ibu, Bu. Anak-anak, Nak. Bapak nek melu ae, Pak. Saya selaku wakil tuan rumah, Pak Pak Tini. Pak Tini. Pada malam hari ini peresmian perkawinan Tini mendapat pasangan kebo. Loh, ya apa sih Cak Pari? Oh, perkara utang 2000 pasangan kebur iki. Kartolo, mudah-mudahan tidak ada halangan suatu pun apa-apa. Selamat dan panjang usia. Di samping itu saudara-saudara sekalian, terima kasih. Kok memang sedo sih? Kaita terus. Lah terima kasih. Ngene lho, Cak tolong ya. Hmm. Aku krungu-krungu tau ngrungokno sampean jare sok ngidung. Mosare kate dadi manten dijaluk ngidung rek. Kok anak? Mara tuwa ki. Aku cek ayem ngono lho. Ayem bojomu. Eh, Timbangane diolehno, Nak. kemanten kate ngidung iki. Iki Pak. Gak iso, Bapak. Lho, Para tuwa aku sing iso iku Cak Pari beke. Oh, mara tuwa. Besan ini besan. jare ono jalukan ya sak karepe ta tinimbang aku gak dikarepi Lho apa. iki panjenengan ujar kawetu. Ya apa, Pak? Yen bapak nek di anak lanang nek wis dadi kemanten tak kiring gending jula-juli. Sampean sing ngidung nggih, Pak. Ya apa? Sampean sing ngidung. Lho, sak kalang nek gelem ngidung untune bapak iki waras, Nak. Oh ngono. Ya sembarang ayo. Wadah. Dadi wong wedok locek sing narot atimu ben bisa maler lek balan anjamu sebalike wong lanang aja keliru panamu mula cek cak kesel